Aku tansah ayun-ayun. Thank you.
Anjapa putih jarak kuning ngulamaman sahma matat maton nginum mae hakaji kaji ngembani surpan ketu putih mampro wadon lir wadon niro prabawa kabeh mau mong karono tinggal iro Oh.
Gar mingkuringan akara agarana karenan marti siwi sina wong res meneng kita sinopo sino Karto mereka karto pagar dinding ilmu kang tumrap ing tanah Jawa hakomo ageme hati seni campur sari ya iku wartini pon rizki paring pangeran utama utamining ing ngayo ameng ati ilmu iku thank you.
jeruk sarwa matuk janji atine sarujuk nyup aku kape putra ya moreng rembaka kuncorong saindrehe nuswa Thank you.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Mugi ingkang sampun kanthi jawab salam kula kala wau antuk nugrahaning Gusti ingkang arupi kabagas kawarasan piwah kawilujengan lan katentreman satemah mirasandang kalawan pangan lan papan marsudi ing rebudaya karana luhuring budaya dadya ukuraning jiwa Jawi minangka pambukane ngatur sumangga nuwun. Sami sesarengan ngunjukaken rasa puji syukur wonten ing kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Awit nugraha ingkang sampun kepedhaken. Satemah panjenengan sedaya kula saged makempal manunggal silaturahmi wonten madyaning wisma pawiwahan ingkang kathah kebaking kebagian kawulajengan ingkang sarta kebagas kuwarasan. Panjenenganipun para pinisepuh saha sesepuh kakung piwah putri ingkang setuhu kula bekteni para tamu sedherek sekalian ingkang winantu sagunging ing pakurmatan sumrahipun para tresna pametri budaya adiluhung ingkang winengku ing karahayon mawantu-wantu kadang mudha tumaruna mongko kinarya pramugarine paringan ing dalu kalenggahan kang sanget kula tresnani lan kula bangga-banggaken. Awit mundi dawuh saking dalem ingkang mengkugati panjenenganipun Ibu Suwarni ingkang pelenggah wonten ladan Grogol Karangudi Rampal Sragen Asri bilih ing dinten piniji Minggu Pon Surya kaping sekawan Maret sinetra ing warsa 2018 panjenenganipun ingkang mengkugati kepareng netepi darmaning asepuh munduh temanten putra jalaripun kang nama Bagus Rois Rian ingkang Sembodo Jinatukrami kang naring Ayu Desi Susilowati putri kinasipun Bapak Supardala Ibu Suharsi ingkang pelenggah saking leladan Macan Mati Landungan Rampal Sragen Asri segung temu kakung piwah putri ingkang setuhu luhuring budi awit ing dalu kalangan menika kula minangka jejering pambiwara kepareng biwaraken menapa dene maratelekaken lumat dining tata cara upacara pawiwahan ing dalu kalenggahan menggalu madining tata cara ingkang sepisan inggih menika pambuka tumuli kalajengaken lumat dining tata cara upacara atur manem rama miwah mangayubagya ambalan awit kepareng rawuh para tamu kakung piwah putri ingkang kanthi nderek angestreni menapa dene anjenengi saking dalem ingkang mengkugati awit saking raos bobok-bobok biwarni panggalih panjenenganipun ingkang mengkugati mboten kuwawa matur wonten ngarsa ndika para tamu awit kandhek wonten sakmadyaning jangga mboten saged kawedhaling lati pramila ing mangke kanthi nyuwun sumelipun panjenenganipun Bapak Lurah Joko Santoso kepareng ngaturaken atur manem rama miwah mangayubagya ambalan. Purna saking atur manem rama miwah mangayubagya ambalan tumuli kalajengaken lumadening tata cara suka parisuka. Sukane wardaya sanaran kadang-kadang kinasih paguyuban seni campur sari jangkep rizki utama. Ingkang sempun dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Kriyanto ingkang mijil saking leladen Jogja prarang tritis jujuk saja tunggal tritis mekatelen semanten segung tamu kakung piwah putri lumat dining tata cara upacara ing dalu kalenggahan mugi saged andadosna kahuningan dumateng para tamu kakung piwah putri nuwun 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 matur nuwun. Thank you.
Sagung damo kagung piwa putri ingkang sinanding ing karajan. Awit mundi dawuh saking pangarsaning pawiwahan ing dalu kalenggahan. Bile lumat dening tata cara upacara ing dalu kalenggahan kepareng kabur wagen. Menggalumat dening tata cara ing sepisan inggih menika atur manembro. Ngambali atur minangka tata cara ing sepisan inggih menika pambuka. Monggo para tamu kakung miwah putri yang sampun sami rawuh ing dalu kalenggahan. Pepanggihan ing dalu kalenggahan sakmenika kula dherekaken kanthi bikak waosan basmalah kanthi sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi waosan basmalah kula wau saged handayani kaguhan ajatipun ingkang mengkugati panjenenganipun Ibu Suwarni saking wiwitan tengahan pungkasane geti mugi tansah ginanjar ing kawelujengan satemah babar bagya mulya winantu suka basuki. Amin amin Allahumma amin. Penggalumat dening tata cara ingkang angka kalih inggih menika atur manem romo miwah mangayu bagya ambaran. Awit saking dalem ingkang mengko gati mboten kuwawa matur wonten ngarsa tiga para tamu. Awit kandhek wonten sak madyaning jangga mboten saged ka wedaling lati. Pramila ing dalu kalangan sak menika kanthi nyuwun sumlipun panjenenganipun Bapak Lurah Joko Santoso kepareng ngaturaken atur manem romo miwah mangayu bagya ambalan. Bapak pilih sampun samapta ing resa mekawisipun sarana hamicara kula aturaken ingkang piniji panjenenganipun Bapak Lurah Joko Santoso. Semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Kunjuk wonten ngasanipun para bini sepuh, para sesepuh kasepuhan ingkang satu kinabekten Bapak Ibu Pangemban. Pangbanting Brojo minggahipun sedaya nagari ingkang minangka dados pandam-pantoming para kaladasi ingkang sinuba ing pakurmatan langkung-langkung katur sayane para lenggah para tamu kakung semua putri ingkang winengku sagunging karahayon mboten kata lumpen katur dumateng rombongan campur sari jangkep ingkang satu kula hormati sumrapaipun katur dumateng kadang muda dalasa mudi ingkang saestu kula tresnani saha kula banggaaken. Kepareng nyuwun sewu ageng maksama paripaksa kula kuwantun ngadeg wonten ngarsa ngrasami gempil kamardikan panjenengan satawis ingkang nembe sekecala lenggahan punapa teniwan pangandikan nggih hawit kawe mriki piniji sure sarira saking panjenenganipun Bapak Suwarno sekalian Ibu Suwarni kinen hang aturaken menggah wigatos ing gati wonten pahargyan ing kelenggahan dalu menika. Hanamung sadherengipun semangga para lenggah para tamu sedayanipun kula dherekaken tansah ngunjukaken raos pujo mewah puji syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring makin tenten kanikmatan karahmatan taufik hidayah serta inayahipun dumateng kita sami katitip pirsa wonten ari kelenggahan dalu menika panjenengan sami dalasan kula tasih saged nderek makempal manunggal nyawiji silaturahmi wonten dalimpun Bapak Suwarno sekalian Ibu kanthi manggih lajeng mboten wonten alangan setunggal perkawis punapa-punapa sagunging para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan majani suka kados pargan ing kelenggahan dalu menika panjenenganipun Bapak Suwarno sekalian Ibu lumantar kula ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh sinartan ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan menggah kerawan panjenengan sami bilih panjenengan sami sampun kepareng hang laraketen wedal sapunggalipun saperlu paring berkah donga pangestu anggenipun panjenenganipun Bapak Suwarno sekalian Ibu anggenipun badhe mbayangkari putra-putranipun
Kanthi menika sami kasuwun hanya kecaken anggenipun pinarak lelenggahan ngantos panipunanipun bahkan ing lenggahan dalu menika. Gajah sang menika panjenenganipun bapa swara sekalipun ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami katur dumateng sanak sederek kadang kadean khususipun dumateng tangga tepalih sumrambahipun dumateng kadang muda dalasan mudi ingkang sampun paring pambantu lan penyangsih ingkang aujud ginawa punapa kemawon nggih karana pambantu lan penyangsih panjenengan sedaya kula wau sanyata saged hang enteng-entengaken menapa ingkang dados sesanggemanipun panjenenganipun bapa swara sekalipun wonten ari lenggahan dalu menika. Hanamung mbok bilih panjenenganipun bapa swara sekalipun wonten ari lenggahan dalu menika dereng saged mangsulaken kenor lahir. Hanamung sedaya kula wau amung kasemuaken wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya sekat teman panjenengan sedaya kula wau ingkang linambaran kanthi suka lan penggalih dadosaken ngamal kesaenan wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tembinipun asal lelintu kanthi sak murwatipun. Sagunging welenggah para tamu ingkang satu kinurmatan menggah telah ngatur hamba bilih menapa ta ingkang dados sedaya kados kati wonten pahargan ing lenggahan dalu menika. Hamba bilih panjenengan sami sampun ngaunani ingkang lumantar serat undangan jawilan. Punapa tini pisananipun panjenenganipun bapa swara sekalian ibu. Nun inggih panjenenganipun wonten ari lenggahan dalu menika saged kawastanan malam ido daren utawi malam kirim doa. Anggenipun badhe hambayang kari putra-putrinipun ingkang sesilih Bagus Roy Rois Rayyan ingkang badhe kawastanan dalu kalian Roro Ayu Desi Susilowati. Nun inggih putra pawestri saking panjenenganipun bapa Supar Ibu Suharsi ingkang pidalem padekan macan mati kelandungan ngrampas raken. Kanthi menika panjenenganipun bapa Suwarno sekalipun tasih nyuwun gungan wonten asam dina sami para lenggah para tamu sedanipun hamba bilih wonten ari lenggahan dalu menika sampun kepareng rawuh hamba bilih benjang-benjang panjenengan sami ugi kapurih rawuh malih saperlu paring donga pamuji anggenipun badhe hambayang kari putra putrinipun kula wau. Mugi-mugi anggenipun hambayang kari putra putrinipun wiwit para madya mangke tansah manggih kalujengan ingkang sak lajeng-lajengipun lan mugi mangke keng putra calon putra menanten sarimbit mangke mugi saged dados keluarga ingkang kawastanan sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Sagung merenggah para tamu ingkang satu kinurmatan menggah kelajeng matur hamba bilih anggenipun mengugati panjenenganipun bapa swara sekalipun sampun rinacik rinancang tebih-tebih sadherenipun hanamung kasunyatanipun hamba bilih ngantos titik ing lenggahan dalu menika tasih kathah kekirangan ing samu kawisdayanipun panjenenganipun nglenggana budidayaning manungsa hamba bilih kirang sempurna mila kalih semika panjenenganipun bapa swara sekalipun lumantar kula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ing wasana para lenggah para tamu sedanipun kasuwun hang lajengaken lelenggahan ingkang kanthi mirunggan sinambi hang ambali hang rapi atur pasugatan ingkang samut sumadya wonten ngarsa sami ingkang arupi unjukan nyamikan punapa dene mangke dedaharan kajaya sangi menika panjenenganipun bapa swara sekalian ibu hambok bilih anggen mengkugati sampun dipun sembadani hambok bilih wonten malam ido daren menika sampun caos selipur wonten ngarsa sami nuninggih campur sari jangkep saking rezeki utama punapa dene benjang-injang dunugipun dalu tasih menika nyametaken seni besan tayub ing pangajab sedaya kala mugi saged dadosaken syukur naning penggalih para lenggah tamu sedanipun sepinah malih para lenggah para tamu sedanipun kasuwun hanyenengi punapa dene hang rekengaken ngantos panipunanipun pahargan manggih hamba bilih namung katon sekal semanten atur saking panjenenganipun bapa swara sekalian ibu ingkang saged kula aturaken kula pribadi minangka talang ngatur hamba bilih anggen kula matur tartentu kathah kekirangan punapa dening klepatan mboten wonten atur ingkang langkung prayugi sedaya klepatan punapa dening kekiranganipun kula pribadi tansah mawantu-wantu agungi samudra pangaksama ing akhiripun wallahu mafiq ila qawami thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
Sekeng perlengkap pertamu kakung Piwa Putri ingkang winatu saka Bang Sugi ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lelenggan kanthi mardika ing penggalih wilujeng dalu saha wilujeng pepanggihan kan kula sak kanca pagyuban seni campur sari jangkep Rizky Utomo ingkang mijil saking leladan Grogol LT Kare 12 RW Gangsal Karangudi Rampal Sragen Asri ingkang sampun dinpun pangersani kadang kinasih kula Raka Mas Kliyanto. Pramila kula sakonco kenting derek sowan badhe caos lelipur wonten ing ngarsa tiga para tamu muga menapa ingkang badhe kula aturaken sak mangke saged nuju prana. Kairing dedonga dumateng warga ageng ingkang mengko gati utaminipun dumateng temanten kekalih. Mugi ing bijangipun dados judu ingkang pinasti ing donya prapteng delahan satemah saged mangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah amin amin Allahumma amin. Piling dalu kalenggahan sowan ngabiyantara Rizky Utomo kepareng marak ugi kanthi cacah tiga panglik ing Swarawati hanamung langkung rumiyin kula tepangaken setunggal mboko setunggal nyawiji mboko nyawiji awit wonten pepatah ngendikaken Pak Bu tak kenal maka tak sayang. Seniwati ingkang sepisan bilenggah wonten sesih kering kiyambak diajeng Ayu Siti ingkang mijil sampingipun Hotel Pama kasumanggaaken jumeneng. Mereka Pak Bu diajeng Ayu Siti ingkang dipun palenggahi sampingipun Hotel Palma Sragen Asri minangka seni vokalis seni biduanita ingkang angka kalih inggih menika diajeng Ayu Ida Memel kasumanggaken jumeneng diajeng Ayu monggo
minangka seni vokalis, seni artis ingkang angka tiga inggih menika ingkang pungkasan Diajeng Ayu Desti Mlenokwati ingkang mijil saking ladang Pandak Krikilan Sidoharjo Sragen Asri kasumanggaaken jumeneng ugi monggo. Ugi kanthi nderek gladen ngudi kawruh wonten ladan Grogol karang ngudi ngrampal Sragen Asri kanthi lumantar kula pribadi Adi Mas Teso MC CJ dhewe ingkang HOO ingkang mijil saking ladan Kebak Kramat Karanganyar saking wisma kabagyan ing ratri kalenggahan kepareng kula matur wilujeng lelenggan kanthi mardika ing penggalih saha wilujeng midhangetaken mirsani sowan kula sak kanca Rizki Utama nuwun nuwun matur nuwun. Sumanggan jumeneng malih Asung Sugoto Asung Lelipur.
Jan gayeng tenan ya Mas, ya Allah. Semangate nganti jan. Tak kira mau garapan mau tak ora iso mandeg nganti pira bini sepuh nganti kecolo karo aku jeng. Terang-terang mandek-mandek bisa mandek kurah tau nih kok. Saking nyemek ya. Alah nyemek ke garapan aja. Ya gane lulusan kabe. Lulusan apa? Ya sekolahan ya Tak kira kok lulusan ngelangon dari Dirjo. Lah ya tak kira kaya kowe lulusan Palma. Ya ora. Uluk salam rumiyin ya Mas. Matur sembah nuwun sak derengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, wilujeng dalu Werustaya. Sugeng lenggahan kanthi sekeca, sesarengan kula sak rencang campur sari komplit Rizki Utomo. Nggih. Muga dados remen ing penggalih ngene ya, Mas. Nggih. Monggo ngaturaken apa niki? Asung lelipur sak ontawis awit wedal ingkang sampun lingsir. Ora krasa jam 12 ya. Mosok to Mas? Lah jamu uyake sing ngedisiin. Ya, jadi mboten suwe niki. Ayo diaturke menapa ingkang jumbuh diajeng. Langsung kemawon. Mboten bawa. Wah, ora model ngono niku. Oh, mboten sah. Jam 12 ya, Dek ya. Heeh. Nggih, mangga. Manis e. Manis. Langsung. Nggih. Kecul. Langsung kecul. Keplukin ya. Lah, lek jare kok ndan ceket-ceket. Oh, ceket-ceket. Manis de Siti Pancen manis tambah manis yang ora seneng lamis yen mesem manis e ngungkuli madu saya bisa
yen ora seneng lamet yen mesem manis ngumpuli madu saya bisa rontoke jantungku. Sone gitu ya jembenggur. Jinembenggur. Gimo laras. Apa tau mas iki Sone? Gimo audio sound system. Orek. Kowe rate kok syutinge sisan? Syutinge aku wis ngerti. Apa? CMS. CMS kagunganipun Roko Mas Naryo. Denaryo. Yo Dek, kangge ngempeni wektu mboten karo ndang mana? Awit pedal sampun isir dalu. Yo. Napa, Pak? Banyulangit. Langsung Banyu Langit nggih. Ah, ya Mbak Ida Remel dipunaturaken Banyu Langit. Nggih Kang Mas. Sinarengan Jambar Sari Rizky Utomo. Rizky Utomo. Thank you.
Mundi dawuh panjenengan Bapak Lurah langkung ringkang sepuh panjenengan Bapak Carik Suparjo langkung rumiyin kasemanggaken Bapak murih kaya regeng ingkang bakan belujing sowan ngabiyantara lumantar Rizki Utomo. Monggo Bapak Carik Suparjo. Monggo Pak. Mumpung wonten vitamin sing rada meletung nyemumoh. Mas Carik. Mas Carik. Mas Carik. Mas Carik kok Bapak ora gelem, Mas. Mas Carik. Sesore kok dandutan iki. Nggih, mangguru. Banyuwangen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, munjuk, munjuk Mas. Reoni saja ya, wah. Barang lama. Kondangin di Palma, asem rejo ya, lah ya. Si lagu Jawa ya Pak. Engko nek wis jam 12 rono kuwi Rama Gron. Nggih, Gron. Engko nek jam 12 rono versi Gron jare. Rasa kanggo bawa, ning sing penting garap langgam. Langsung e Pak. Katur panjenenganipun Adimas jurakane ayam Pasar Galeh. Nggih. Bapak Ika entar rene lho. Ya kok kaya kucing malu-malu ngono kae. Kucinge malu-malu. Iya, sik. Sing gampang lho, Mas. Iki ngganden nang endi iki? Heh? Oh, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ket mau assalamualaikum. Jo sembrono, iya. Halo. Iya lagu lawas kok. Seneng kok. Wah, kalau itu saya ndak jegos itu. Nah, engko lungeting asmara bahasane sing lagu lawas-lawas ngono kuwi ya. Wah, saya itu dulu masih di Jepang, saya enggak jegos iya. Itu. Heh. Saya enggak jegos. Iya, sing bener. Nek gak iso ganti Siti gak apa-apa. Ganti sing jegos, Siti Palelelema. Ya seimbang ngono ae katresnanku kene. Lah, mbok yo ngono. Wong iki ya kaya sing umum kancane ngono kok ya. Aku jaman biyen jek sekolah kuwi rong patek jegos. Biasane nek piantun dhuwur ngene iki elok iki. Imbang ngono katresnanku. Saben dina mung ngalamun jroning sepi sepi samu among tansah kagulu bayanganmu duh nimas wong ayu Tresnanku, piye kan berat.
piye dek mong yo petuk pake Paisal. Terus gak iso ngopi, Mas. Duduh kambil. Ning sujune iki kambil ijo. Marai sehat. Iya. Biantun mang titeni ya. Seru ora tau cuci darah jam 09.00 kaya ngono cara kucing iki wis ngene. Oh, wis anu menundukkan. Iya, titeni ana niku. Lah iya. Mangkane Mas katresnanku ya Mas, ragen ke Mas. Jundungan prasetyamu takut tenangi jiwa lan ragenku. Rezeki utomo makaryo sesarengan penyanyi pun Mas Gandet. Mas Gandet Alonden. Loron ni loron ora kaya wong kang I'm
cilik serungi sejakalo lotan bisa nendra kumblundung iceneng ngabden nandang susah yang tanpa upama. Kurang nonton si Utomo neng TA TV iya saseh diputer nggih isa ijek oh isa ya kowe no ora gak grombolane pas rono kae sot-sot lah aku sik to sendepok gak iso rasana ora oh.
Itu perahu.